njaluk kok. Terus ya. Lingsir. Surup. Waduh, sedih banget. Beto iki sidara. Sida terus ora apa-apa. Iki paudu. Ya kuwi wae, kuwi wis kuwi wae. Wis penak iki. Heeh wis. Hei. Wah kuwi lak kurang ajar to. Karo Pak Dalang. Hei. Kaya nyeluk kernet lho kuwi. Lah ngera krungu nek tadi ngono iki. Merah. Iki wis apik biasane. Ya. Iya nak. Si Jaka leletan. Oh Joko tebon. Kok nek aku kelangan ngeng lho. Engko tak menerke. Nendra. Hati-hati ya ya. Gemlendang ijeneng amben. Oh si Joko klekarane ngamben. Iki ngandake jenengan kuwi lho. Heeh terus. Banget ganira nalangsa kaya den pinilala. Kok nganggo Pinokio barang? Ya kan nek salah dadi Pinilolo kok Pinokio. pinilala. Terus Wang tininggal. wah sedih banget iki. Mbok meneng to? Engko aku meneng kowe bingung. Papa piye Jane kowe nek iki gelem merasakan tenan iso nangis lho. Iki tembang iki nek karo nangis apik banget wong tininggal bapa biyung. Weh, bapakmu isih ya? Lali aku. nek biyungku wis ra ono. Heeh, kudu iso grantes banget. Cantonono lek nek karo nangis ki piye kae? Nah, kuwi nganggo coba. rasa. Ha. Nganggo rasa. Cakepane piye no? Sing kari dhewe. Heeh. Susah dadi Joko Lolo. Lola. Ayo Lola, lah piye? Saya pindah, saya budek pindah. Susah dadi. nangis. Terus. Nah, pisan ngono ae. Aja ngono, Kayak pisan. wong nafas ya. Si pisan tok. Susah dadi Joko Lolo. Kok ra nangis? Maksudnya aku kudu nangis nih. Apa ya ning kene iki ning nggon rasa, maine rasa. Lah jarane Pak Enoki kudu nangis ngono kae. Wah, aku nek karo metu luwe apik banget kok. Loh, umbel kuwi metu kabeh. Apa penae? Dadi karo Piye? susah dadi. Apa penae ben metu lho diculek sik ae. Ayo Mbak Tati. Sampun rampung. Pun. Loh. Wis rampung. Wah. Lah piye? Ora Bareng iki rampung meneng wae. Iya. Soale nek rampung ki omong wis. Lah ya wis dadi nek rampung ki bareng ngono lho Mbak, dadi padha-padha. Lah kan ganggu dadi ra krasa kae.